Kita lagi di sini guys sekarang guys. Nah ini bersama teman-teman. Nah, ada Mbak Dina. Tapi kita di sini. Oke. Kita mau perjalanan pulang guys. Ada duter neng kampung nelayan iki sik. Nah, mari mubeng neng kampung nelayan iki terus neng laut kono. Numpake ngene. Heeh. Cuma bayar 20. Muat ora? Enggak. Wong po enak. Isis. Nah, ini rame guys, akeh sing nggawa sepeda wong rame ya man piye jale mau. Mayoritas ning kene akeh nggawa sepeda guys. Terus neng kene iki akeh panganan. Lagi di panganan serba enakan macam-macam kulineran guys wong-wong neng kene iki. Waduh. Heeh. Terus buka kan sik tas. Nah iki onan cumi-cumi di nganu guys. Cumi-cumi ini dibakar. Kita mau Pak Noter saya mau tinggi itu akan saya siaran langsung ke Biro aja kan mau kalau aku gak mau siaran langsung gak memori ini siaran langsung sih yang ando neng kai neng YouTube kan cuma ayo live neng YouTube mana lewat perkampungan guys. Mbak Dina ngui klik nek ngarepku guys Mbak Dina. Oke. Kalau kamar mandi di depan ada. Oke, Kace. Apa? Wis rasa gak wong saiki wektune wis entek. Okay.
Nanti saya nak cangcul aja. Duduk ding. Tempat apa tu ke? Tai O. Aku mau ya. Wes ayo Din. Nah, peserta berikut yang muncul. Lah iya Kak Ce. Kita nunggu di sini toh. Nunggu di sini toh. Enggak, ya nunggu kalian. Ayo. Ayo. Ayo ambil mlaku ya. Nah. Teman-teman sudah nyampe guys. Ade lunggu-lunggune sarwet anu mau ya. Wis kemono nek. Oh iya, lah iya. Dinanti. Dinanti mang. Dene dina, ade nunggu kono wong-wong padha lungo. Yo. Cedek gunung guys, kayak gunungnya padas. Untuk bis pariwisata. Tekoneh. Berarti ngono ki anune mentek. Memorine. Ayo lho nggone kene ya. Ngantri pisan iki. Yo, kon nyelwet kene to, Bang. Iya no, lah wong aku nek kene kene kono mandinge lek mudun kok bisa kan gunung-gunung to, Yang. Mandinge lek itu sapi ngono. Tapi gunungnya cedek iki ketok iki ya. Ngerti aku gak sapi. Sami, guys. Kayak nek wong foto-foto neng. Kayak sing bener foto-foto kan neng anu, guys. Tawel. Tawel yang gerandul iki. Sik bos pariwisata sik kabeh tekan nah. Grup-grupe. Aduh, nang sirah cemut-cemut. Sirahku cemut. Antri kok ya? Antri kok. Apa sih? Ndak ngombe anya. Timbang. Ngombe malah ngombe piye? Lah timbang aku nggawa abot lho. Langsung ya. Ya.
Yang kene rasane ndi-ndi engko malah banyu laut iki. Heeh. Hah? Ya nang kono mang. Tapi ada engko numpak sing wong loro ayang. Ya, wong loro ya, malah kok wong loro dipenak. Dang kok mangan ayu nang kono. Oh, sik to. Engko sing pilihan. Yuk engko numpak on nang tanggal sing loro lho. Tanggal 3. Kenapa ganti baju? Ganti wong tewe lagi di foto lagi pakai. Dina, astagfirullah, gak ketemu kat di mana nyoteng sikilmu toh? Lara. Lah aja aku nyawang ngene anu. Ternyata loh. Gosong tenan kowe roh lan tenanku rupane. Yang roh. Ya. Ya kok lucu toh. Rupane. Yang resik. Yang ombenan sing tengku bener ya. Tapi biyen rong paham. HP ngene iki dhewe nek ning ngono. Aku tak yen nonton tewe. Kowe ya. Penasaran. Thank you.